dadak ngene-ngene-ngene ngapa? Kuwi mes arep dirimu lha aku. Kok anteng ngono lho. Ngono nek gemes ngono kuwi ta? Wong kok kaya ngono. Kok kaya ngono iki piye? Posi kek kok kata-katamu wong kok kaya ngono kaya weru-weru wae. Kaya ngene ayune kaya ngono dandan di bojo kaya ngene iki opo atiku. Lah pengen di bojo kaya aku. Gak wis. Ora lho, aku pengen bayangke nek dadi bojone jenengan terus lek arek anu piye ora weruh iki. Oh, lek arepe maksude lek arepe karon sih ngono to. Oh. Lah kodene piye nek ngono iki? Yo digrayahi teko batin karo anu. Karo tangane ngene-ngene kaya mau lho. Ngono lho. Kok dia nek ra nek kleru piye? Yo ora dihukum kok kleru. Iki malah lucu lho. Bulane melani mondo ora woro dalane gedalan koyo aku suaya anggawe kelam timas bakal tikam senajan gedrang bae tengaku tanpa kalo wakin sir. Jabulane melani wong jago ora woro dalane gedalan iba-iba yen aku sulaya anggawe kelam timas tanggap titra senajan ngebrong bangga tegetku tanpa kalau wakin sir. Sopo kagem tumbas permen Mbak Elisa. Ya. Engko tak tukoke sa. Aja kuwatir, pokoke iki iki nggo tuku permen aku sing tuku kowe sing ngemut, ya. Yo sa, jumeneng sa. Ya. Klintang-klintang numpak andong ngabel klingklong. Aku arep menging koyo omong aku wis sugih jaya padane. Iya. Ya kan kudu sugeng dalu sike. Lah iya bener. Pertama menyapa dulu. Heeh, ngucapke selamat ulang tahun kagem Kutha Pacitan. Oke, okay, sugeng ambal warsa nggih. Okay. Kula Elisa ajeng ngucapaken sugeng ambal warsa. Kaping kantor kaping kal mudar wis kaya. Kalih kotos katos kalih hatos. Pitung dosa limo gangsal pitung atus dasal kali hatus pitung puluh gangsal ngantelera
Kowe anggere muni acara ulang tahun sing kepira ngono kuwi sing basamu sing teng pletot minggo nongko kuwi. Kak kathah nek wis adusan akeh ya Pak, nek tekan 20 ono ra apa-apa, nek adusan ya mume tendase. Beleh atos pitong toso, pitong puluh limo kangsal, kangsal toso. Kali atos. Atos. Kali atos. Pitung doso. Kali atos pitung doso. Kangsal. Kangsal. Limo ini rasa disebut. Kangsal. Nah. Matur, kak, doamu, apa harapan? Oh, harapan kula nggih mugi-mugi Kabupaten Pacitan menika saged ayem adem ayem tentrem. Nggih, sloganipun ngaten menika dan semakin dikenal oleh masyarakat luas karena ini adalah Paradise of Java. Wah, ini surganya. Apa? Cek, apa kowe? Paradise of Java. Paradise. Paradise. Artinya apa? Artinya apa? Paradise, surga. Surga. Oh, kuwi basa Inggris. Jo. Oh, aku mau surga kapusan ne. Eropa panitia. Apa? Mangke. Mangke Pak Sino sasampunipun busana lajeng dipun tenggo Pak Bupati Pak Wakil Bupati mun halking. Nah, gue meneng wae. Aku takon Fajar kuwi, Jar. Halking ki apa? Halking ki basa apa? Basa Inggris ya. Mboten. Halking niku halaman wingking. Wah. Telek, telek aku. Aku bahasane dadak halking. Rumangsaku ki raja apa ngono lho. King ki rais raja, rumah sakit. Kalau aula, aula raja, ngono ya. Halking. Kok ming bu halaman wingking. Halaman wingking. Ngoyo podo. Ayo podo karo tong bu. Apa? Tong bu apa? Le tong kebu. Oh, nah, disingkat ra ngono kuwi to ya. Oh, gitu. Kene ya disingkat. Dang teh, wedang teh. Oh, podo nggonku ya ngono kopi mana? Ngono. Apa? Kopi mana? Kopi mana ya, Pak? Kamu pergi kemana? Oh, bos. Nek kene yo disingkat-singkat ngono. Heeh. Oh, apa mau tong tong po. Nah, lentong kepo. Aku mung digani halking, halaman wingking. Yo, ya kaya nek aku nyebut kowe Yunan. Nah. Yunan apa? Aku nek misale isin nyedak kowe terus sa dalem Pak, kowe iki Yunan. Oh, nah. Artine? Ayu tenan. Oh, alah, peltos. Apa kowe? Intel wetos. Oh, aja disebut ya Cahayu. Kuwi ki ora pantes wong di alam Yunan kok dadi Teldos. Lah ngapusi biasane alis rupane elek kaya ngono wae nek dadan wae ayune. Eh, suatu saat kan aku entuk to ngalem kowe ayu ya entuk sa Yunan. Wah, dasare ya lit muning. Apa? Kulitmu kuning. Oh, salah mikir aku ne. Ah iya. Ah, kowe mikire apa? Silet. Ah. Let no let pikir let apa let oh kulit. Ah iya. Let muning. Pak Pak Seno bot muteh. Bot muteh apa? Rambutmu putih. Ayo wis tuwa kok sa. Iya. Ora apa-apa. Ki neng sing nyuwun nimbang ana katresnanmu. Iya. Monggo engko diaturake Mbak Elisa. Wah, ki S1 nya jurusan pedalangan, S2 nya jurusan psikologi. Wow. Ayo tadi ki, iki dua titel nih nganggepen iki wong bingung. Wow. Kok wong bingung? Lah nih S1 nya pedalangan kok S2 psikologi, jane dhek ngoyak apa ora ora ana hubungane to? Pedalangan karo psikologi, psikologi ki rak anu priksa wong edan. Jiwa, jiwa. Ah, hubungane apa karo pedalangan? Pedalangan ya jiwa, ning lara jiwa. Kok iso? Kowe panjenengan niku lara jiwa. Kok iso lara jiwa? Soale ngomong dhewe disauri dhewe, guyu dhewe, ngakak dhewe, nangis dhewe, edan dhewe. Dadi dalan. Mamah kurang ajar to. Ah tak rewangi omong dhewe nyauri dhewe iki ya goleke pangan kowe kuwi. Nggih nggih, Pak. Sing maraken duit-duit ya kuwi ya. Ha iya. Nek wayange nggih Pak sampun edan. Aku celuk tenan. Iya. Ya. Sesuk rasah pulang, mampir neng pantai. Pantainya luar biasa sini. Nggih kula ajeng mriku kata pantai wonten apa teleng riyap. Teleng, teleng, teleng. Teleng riyap ono pantai kelayar ya. Ono lagune Didi Kempot.
terus iya. Pantai Serau kata Sogi inggih kata Seruni. Wah, besok aku mau nge-camp ke sana. Ada sungai juga yang hits di Instagram, Sungai Maron. Apa? Maron. Ngrong Sungai Maron. Iya. Ayo dibawani imbangono katresnanmu. Iya. Monggo. Sing biye. Aku ora patek paham niki. Niki tamelani pon pak tengkleng. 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 Ku nek krungu wonge nesu lho ya. Pak Tengkleng ki yo dalang. Okay, oh iya. Mas Tengkleng. Iya. Pak Tengkleng. Ayo gek nyuwara. Bawane apa? Nggih, pawane kawane niku kinanti kawane sami niku. Oh iya, iso nyebut kinanti bareng. Ya iso wis gedhe kok. Maksude tau yo. Maksude jeneng tembang kuwi lho. Tembange jenenge apa wae? Kinanti. Terus pocong. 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 Terus dandang gula, dandang gula. Terus ana mecil. Mecil. Mecil kok. Mecil. Mekat roh. Mekat roh. Heeh. Aku komplit Durma. Durma. Durma ki pendhita. Padurna kuwine beda. Purna. Ya ya. Nek aku salah lek getak pengpengan kok. Iya. Aku muni Durma pendhita Durna. Nek dhewe sing salah dipenerke ngono muring-muring. Ya. Ya. Saben dino wae kleru lho sing ngendang ki mau. Iya. Lagi bawa saben dina arep deng ngono. Oh, lha iso tak tempiling tenan. Dorong. Soale padha lirik awale ya kuwi. Desa, sugeng dalu menika kagem bucange sak rombongan dalam saking grup Pordasi Pacitan. Oh iya. Badhe nyuwun gending samping gunung. Mangke badhe dalem bawani gendangipun tayupaken. Oh iya. Menika 2 3 4 kagem bucange dalem badhe duit. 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 Oh, duit. Duet kali Mbak Tatin mangke badhe kula sawer. Wah iya, wah penggemare Tatin. Duet kok karo Tatin, padha karo adep-adepan karo nangka blonyoh. Aja sia-sia. Mbak Tatin ki berbakat le mencintai kata he Mbak Tatin. Heeh. Nanang barangmu termasuk. Mas Nanang langsung goyo. Ya. Ara pure papa rengan. Bentar ya Pak, aku lali chat. Modar ora lho. Wis piye kuwi nek ngono kon bayar piro aku tak takon. Iya. Ayo bocah ora asli Jawa iki nek ngeling-eling kangelan. Ayo 275.5 mau. Bunga susah sugeng dalu kula Bratasena pelajar saking Ponorogo ngrayu nyuwun lagu kembang rawing nyekar Mbak Tatin niki wonten bebungah saking kula teng Mbak Tatin kali Mbak Ayu. Yo ya
Ini Tati nih. Wah. Loh, ape kaya wajan. Tati versi kartun. Kaya wajan sio-sio tenan. Ayu kaya ngono, kaya wajan. Kaya wajan nggo goreng tahu. Ya Tina dipajang. Gue medeni debt collector. Gue weden-weden nyamuk, Mbak. Wah, wow, iya ayu iki fotone ayu digaweke wae. Wah, pik. Heeh. Nganggo kacamata. Kacamata, kacamata. Kacamata kok kacamata ora kena ayu. Ya. Wis waduh diilang liling ya. Awang gambar Tati kok kaya ngono, jane ora kaya ngono. Ya ora apa-apa ora. Apa teko lan pon kakang. Ya, iki gambare Prastiwi dikake sisan. Bu, dipadake tas kresek, Bu. Lho, ayo. Ana ora kuwi? Oh, uduh, tak gosok. Tak kira nek gambar. Sia-sia lho karo Bu Prastiwi. Ha iki apa? Indomaret. Atiku rabiso lali. Pon. Ya, mangga. Tetep iki Prastiwi lovers. Iya. Jeruk City ngaturaken sugeng ambal war. Mangka Kang Mas rasa Oh,
Kiai sendok barang tekan kene to. Nggih. Iya. Tepeh-tepeh. Nggih, makane yo. Semangat. Mesthi pengirane wong ora gendhem ning jane ora edan ora kentir kae. Iya. Pancen yo seneng karo budaya. Iya. Apresiasi. Nek nang yoga kae sok njogeti sepeda gembira. Oke, iya. Senam masal. Heeh. Oh iya, nggo acara-acara ku yo, Mak. Iya. Iya. Mula tekan ado-ado do nusul do numpak nyarter mobil. Yo, matur sembah nuwun. Iya sa, matur suwun Mbak Elisa. Yo, sembah nuwun. Engko genti liyane. Yo. Matur ki sapa iki, Mak? Iki ana sing saka grup Pordasi Pacitan. Oh iya. Pordasi Pacitan, heeh, nyuwun gending caping gunung arep dibawani disalirani dhewe no. Yo. Disalirani dhewe karo diduetke karo Mbak Tatin. Oh iya. Ayo Tin, ki engko kendangane digawe tayub. Oh iya. Sing kendang iso ora. Tempiling ora iso. Apa-apa arti tempiling. Ayo. Ayo Tin. Ya. Ki eneng sing nyuwun duet karo sliramu. Heeh. Lah nggih pundi, Pak? Heh? Pundi tiyange? Lah ya mbok kok pundi tiyange. Kowe iki meduna sik engko men diduweti. Oh, ya. Ya, monggo. Saking Pordasi Pacitan. Oh iya. Oh menika bapake. Nggih, monggo Mas ya. Nggih, mandhap mriki nggih, Pak. Mengko arep disawer. Iya. Kok kaya wis tau pris aweruh takuno. Oh iya. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Nggih, sugeng dalu bapak. Dalu. Namine sinten? Nami kula Pak Kukuh Santoso. Pak Dukuh? Kukuh Santoso. Pak, oh Kukuh. Iya. Oh, ayu-ayu bosok. Lah Dukuh karo Kukuh meh padha lho. Ya ora kok aku saka kene krungu muni Kukuh kok. Panjenengan asmane sinten? Lah panjenengan wajing dhuwit kene sinten pomeng waton nulis? Mboten terus Mbak Tatin sinten apa namine? Oh, nggih, nami kula Tatin Lestari Handayani. Jenenge sepekel segendongan. Nggih. Napa? Jenenge sampean speklo segendongan. Nah, artine napa? Ya artine ya speklo segendongan. Speklo angkan, angkan jenenge wong telu. Speklo oh. Segendongan. Menika kula badhe ngibur Bapak Kepala Kapolres Pacitan serta Bapak Kabak. Sebenarnya dari Blitar ya, Pak.
Saya saudaranya Pak Gandhi. Yang mulia kudanya Pak Gandhi ya. Pada Bapak Roni dan pada Bapak Wakil Bupati Pak Sumbogo. Nggih, Pak. Selamat malam. Nggih. Monggo, Mbak, kula badhe bawa taping gunung. Nggih. Nggih, monggo mriki. Jenglengken mboten, Pak? Jenengan mriki. Jenglengaken. Oh, nggih. Jenglengaken. Yuk, monggo, Pak Kukuh. Saben bengi nyawang kunang yo yen memajang amung nganggo janur kuning tung sayange mboten lagi gareng Pak nggih. Napa? Nek ngundang gareng nggih gayeng. Gareng gareng Semarang. Wah niki. Niki lho Pak wonten 3 malah murah-murahan. Ya ya menika gareng wayang. Oh, kersane. Gareng dagelan. Wah, ngertiku kok ora ngertiku gareng wayang ya. Iya. Kembang wae weton-weton. Gunung. Stop. Pacitan Sarawih jenah. Panas udian. Pari Arien, Pak. Sipun, Pak. Pari Arien. Monggo, monggo. Monggo, Pak. Dikerjain kan Pak Arien. Oh, nggih, nggih. Presiden ayo. Kula riyen, Pak, nggih. Nggih. Mbak Pak Kuku riyen terus monggo isi presiden, ngaten nggih. Nggih. Kayu sono. Digawe wak dipangan walang. Terus seno. Nggih. Pinter dalang. Wah, matur sembah nuwun. Yo. Sina pinter dalang. Niku ora kurang dalang tok le pinter. Dalang kondang malam, Mbak. Monggo jenengan. Monggo, Mbak. Tiwi, yo. Mbak Elisa dari Bukis, Mbak ya. Dari Sulawesi. Yo. Ayo Mbak Tiwi. Teman saya dulu banyak Bukis. Sik niki men varian riyen, Pak. Ayo Pak, varian, Pak. Nggih, Bapak miki mengke mik ajeng varian kajenge varian riyen, nggih. Mengke le tekon Mbak Elisa mengke nggih. Maaf, Pak. Nuwun sewu. Mangga. Udan-udan. Udan-udan. Rasane adem. Rasane adem. Mugi warga Pacitan. Heeh. Tansah ayem tentra. Amin. Ya. Monggo Mbak Ika. Ono setan. Oh. Terus? Neng ngarepku. Berarti aku. Mugi-mugi kota Pacitan. Nggih. Tambah maju. Amin. Mari jajare Mbak Elisa. Ya. Ana wong edan nglangi. Loh. Terus mugi Pacitan. Heeh. Kathah sing mengunjungi. Amin ya. Amin. Ayo Mbak Iin. Ya. Iin. Ya.
Tuku ketan. Tuku ketan. Dicampur jamur. Dicampur jamur. Mugi Kabupaten Pacitan tansah makmur. Amin. Ayo, ayo. Ya. Opek telo. Lho. Ning pinggir sawah. Terus wayangan ing dalu menika kebak ing berkah. Amin. Ya. Mbak Neti. Ngunduh rambutan. Ngunduh rambutan. Akeh semute. Akeh semute. Mugi Kota Pacitan. Ya. Makmur wargane. Makmur wargane. Ya, gampang. Terus Mbak Prastiwi. Neng Magetan. Neng Magetan. Tuku semangka. Tuku semangka. Muga Kota Pacitan. Mm-hmm. Kondang saindenging nuswantara. Ya. Amin. Ya. Monggo Pak dilajeng Pak Kuko. Panasutan. Panasutan, panasutan. Aling-aling caping gunung. Ya. Monggo kanca-kanca, yuk. Misowa capeng gunung yalah ya mas nadian waton sarwi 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 benar dadi sinden lana. Banyu bening. Nggih, mangga. Ya. Nggih, sinten kula, Pak? Oh, nggih. Nggih. Dik cemen. Oh,
matur suwun Pak Kuku. Nggih, matur suwun, Pak. Nggih, ya, Tatin. Ya, lumayan, Tin. Ya, mbangane. Pun, Pak. Mbah nuwun, Pak Wisra. Nggih, matur suwun, Pak Kuku. Nggih. Matur nuwun nggih, Bapak. Nggih. Anyunan lagu meneh iki, Nak. Ya, kula atas nami komunitas masyarakat wong cilik saking desa Cakra Kembang, Cokro Kembang, Kabupaten Pacitan. Ya. Nyuwun nunggeling lagun Semarang Indah. Ya. Ingkang tembang Mbak Ayu Sinden Idula. Wo ya. Simpang Limaria. Wo ya. Malah ikon Semarang. Lagun menika kula aturaken dumateng Pak Dr. Sujono Sastroatmojo, mantan rektor lan pamonging budaya ing UNES. Mugi wo iki piyai saka ya wong cilik saking Cokro Kembang Pak Widodo Broto sejati. Ya. Ayo no. Iki ana sing nyuwun kembang rawe sing nyekar Mbak sapa Tatin. Ya. Ning sing bawa men sedulurku lanang saka ngendi iki Nganjuk. Ya, Mas Nanang. Ya Nang, ndak ming dekem nang kono wae. Ya. Ya mesake iki. Tekan kene iki arep pentas. Lho, Tatin kok wis lunga iki kepiye iki? Wah, lah sinden cenang. Tak kira sampun lho. Tak kira wis rampung anggere nampa dit kok wis rampung. Nampa dit iki urung karuan rampung. Lah terus piye? Engko neh ngono. Ayo Mas Nanang ya, rene ya. Sini ya. Iki piyai ora. Adabnya sana. Ya. Nah, kayak imek, kayak imek. Jenengan arep kiwa apa tengen? Kayak imek, sa, kayak imek. Aja lemper, kowe iki ora wong buta kok ngapusi. Ya. Jenengan kiwa apa tengen? Manut. Kok manut? Piye? Oh, lek karo Mbak Tatin wis manut aku. Aku tak sengkene. Jenengan men cedhak kalian. Lah wis ora apa-apa wong ngene ya ketok kok. Lah ya mulane ben luwih ketok ngono lho. Entah, iki wong wuto trenggleleng sak dunia iki iki. Iya. Gayane mirip barang ngetok ora. Lan kene jam piro, Mas? Dah, kula mriki berangkate numpak pedan montor niku apa sampai kula giat nih jam pinten mboten ngali jam wong mebut niku. Oh, numpak montor? Nggih, ki ambekan numpak. Ora cemplung kali ya. Dados pas tiyang sak ratan niku ngleput gara-gara kula niku wau. Weh, ya syukur. Ya, wah, ado-ado tekan kene. Nggih, niku wau kali Mbah Sur niki lho, Pak Seno. Mbah Sur sapa? Dadi yang Pacitan mriki pun tiyang mriki apal sedaya Mbah Sur. Oh, nggih. Itu kok teng bundi tiyang ternate ketok ke mriki. Boten ngertos jenengan ten pundi tiyang ten pundi ngono. Kuwi nek upama wong waras tak tempiling wingi-wingi kok. Iya. Mbok sabar ngono lho ora. Aku kuwi iki canggleleng kuwi. Iya. Nah, Mbah Sur kok boten pati ketok kowe iki ora pati ketok ora ketok tetep padha wae peteng. Iya. Dadak. Tapi alhamdulillah Pak Seno tasih diparingi sehat pangih kalih jenengan kalih kanca-kanca. Amin mriki pun warga masyarakat Pacitan mriki nggih. Beh jan mboten umum sing delok ya Allah. Ngapa sing delok piye Mas? Senajan udane iki meng los-losan istilah. Tapi alhamdulillah bareng terang piyuh kemruyuk sing delok. Nang sisi endi Mas? Sing kemriyuk iki mripate dirubung semut kuwi dadi. Lha lho, nang kono. Oh, nang kono. Karo nang endi? Nang sisi kono karo nang sisi endi? Kono. Oh. Iya. Nggih. Mas Nanang. Nggih. Niku Mbak Tati arep nyekar kembang rawi to. Nggih. Sampeyan mang bawa slindro napa? Ya. Nah, mboten nggih. Nggih, sampeyan kudu iso. Manut mawon kula. Wah, iki lho, Nak. Piyayi nek pinter-pinter ngene iki ora pamer ning gleleng. Ha iya. Pun to dikapak-kapakne manut. Paribasane kapejaono nderek. Aja ngono. Ya aja lah. Aja dipejai. Sing go sinau. Iki nganu ngapunten Pak Sena nggih. Kula bawanane bubuk kasmara mengke tibane kembang rawe ngoten nggih. Ora apa-apa, ora masalah. Nggih, pokoke sing bawa anu sing slendro ngoten. Iya, nggih slendro. Iya. Nyingkar. Nyingkur. Oh, piye.
polos tanpa nganggo rasa ndredeg. Wong dhek ya ora ngerti le ndeleke mik kecegraken apa ora iki radon. Ya ngertos to, Pak. Dadi mik dimut barang nyingkar. Ya ngertos. Ngertos apa wong nyatane ya keseron kok. Lah memang niku kula sengaja kok, Pak. Oh ya, ya wis. Aja dimut lho Mas Mik. Mboten. Kaya arep tok emplok. Ngapunten lho para rawuh niki suantene elek pun dikeploki suantase ajar ngeten iki. Gaya saestu. Sampean kok seneng karo Mbak Tatin guys? Wis tau ngono apa? Wis tau mbayangke Mbak Tatin iki kaya ngopo? Apa jenenge seneng kalian kula napa? Ora maksude nek ndi kan mesti njaluke duit karo kowe. Napa nggih? Dadi dhek tak takoni iso mbayangke Tatin iki bentuke kaya ngopo iki piye? Jal ngomongo bentukku kaya pripun nggih kula nek karani bentuk niku marane selawas uripe mboten nate semerep gambar niku lho. Ya ngomong wae lho nek Pak istilahnya kat indil-indil nganti ondol-ondol ini bentar nanti semeruk gambar niku lho. Loh kan gue ya sampean iso mbayangke to. Nek Mbak Tati niku nek menurut kula pribadi nggih Pak. Niku Mbak Tati piantune dhuwur lemu awake nggih seger ngoten. Wah cocok e Din. Iya. Terus apa istilahnya cara rabuke olah ngono lho. Apa? Cara rabuke? Carane rabuke olah ngono. Labuke iki oleh nek dirap. Mbah. Subur ngono apa piye? Lah ya kuwi sing tak maksud, sing tak karepne. Apa kok jenengan tau ndemok aku ureng ta? Aja sampe. Aja sampe. Ngopo kok kok aja sampe ngopo? Lah sebabe wis ana sing duwe to, Pak. Eh, bojone ora melu, ora sawedi. Ora lho. Mboten melu arane wong sakniki YouTuber niku sak pirang-pirang ya, Pak. Ora maksudnya ngene lho Mas, ben jenengan ki mbuktekke tenan aku ki lemu apa kurang. Tangan bae, tangane ulungno, tanganmu ulungno, Din. Tanganku? Iya. Aku suwe-suwe wedi dhewe to, Din. Lah kepiye iki? Wedi lek kliru. Ora nek kliru kok aku ngomong wis. Engko nek kliru aku bengok. Wis, ndang. Yo. Cek ngono. Aku suwe-suwe ya wedi. Aku suwe-suwe wedi dhewe aku. Wedi ya? Wedi lek kliru rutin. Ora lho nya tak demokke tanganmu kene. Ya, nah piye? Oh ya lemu awake. Nek jeneng lah piye? Nek ngarani lemu lho demong kok lemu. Kok dadak dingene ngene ngapa? Ya anane tak ngono-ngonoke iki aku gemes karo dirimu. Tak kira dengan cara seperti itu iso mbedakke lemu karo kurung no lho maksude. Ya bocah kok kaya ngono lho. Kok malah suka dengan dirimu. Piye rasane demok tanganku piye? Ya masih gini-gini aja. Oh ya masih. Lah maunya yang bagaimana? Ya wis ngono kan. Gak iso membayangkan aku. Ayo terus ke. Wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen ke mutan neno-neno lelampahan kangka uri. Aku kelingan biyen bapakku duwe penabuh ngene iki, rawuh ngene iki. Pengempul loro, tukang empul loro, tukang gong. Urung gong digongi, gong. Mongko rawuh kabeh iki. Sing isi muni matane, matamu kuwi. Dadi niku padha mereme pisu-pisu. Lah kula niku anu lho, Pak. Niku aku ket aku sedinten iki napa istilahe mumet kudu nesu mawon. Lah ngopo Mas? Lah mung do anu din iki tenanan aku ndak ngapus iki. Piye? PLN lho sampe tak amuk iki. Lah ngopo? Wong aku iki pasang listrik wis suwe lek ku nganu bayar kuwi tak okeh ya ora dikak-kakne iki. Ora ora dikak ora duripke. Lah ternyata din. Dadi ora diuripi ternyata bareng aku nuntut karo PLN sik to Mas. Sampean iki aja ngeyel wong sing ndak roh iki sampean kok ngeyel iki sing gak mekan iki dope sampean. Sing ora mempan iki dopmu. Lah nggih to? Nggih. Sampe kula dipisu-pisu kali PLN berterah ya sing blawur ya sing anu iki. Ha iso menawa iki aja sok kurang ajar wong sampean iki ora sadar nek ora. Tiwas ngamuki wong. Ora iki ngapa lho tangan-tangan
mana yang dadak ngene-ngene iki ngopo? Kuwi mes karo dirimu lha kuwi. Kok anteng ngono lho. Lho nek gemes ngono kuwi ta? Wong kok kaya ngono. Kok kaya ngono iki piye? Mesti kek kok kata-katamu wong kok kaya ngono kaya weruh-weruh wae. Kaya ngene ayune kaya ngono dandan di bojo kaya ngene iki opo atiku. Lha pengen di bojo kaya aku. Gak wis. Ora lho, aku pengen bayangke nek dadi bojone jenengan terus lek arek anu piye ora weruh iki. Oh, lek arepe maksude lek arepe karon sih ngono to. Oh. Lah kodene piye nek ngono iki? Yo digrayahi teko batin karo anu. Hmm. Karo tane ngene-ngene kaya mau lho. Ngono lho. Kok dia nek ra nek kleru piye? Yo ora dihukum kok kleru. Iki malah lucu lho iki. Grayahi kok kleru kok dukum iki cara ngendi? Oh, kleru nek dhewe kok. Ayo. Oh, kleru prei pasal e nek kaya aku. Mangga, teruske Mas. Tresno tulus nadyan ingku. Buk asmara. Luar biasa Mas Nanang. Yo. Ngapunten lho Pak, tasih ajar pun dikeplok isin kula malah. Ora apa-apa kok ya iki kekagumaning para pamirsa karo sampean. Nggih. Ing atase sampean kuwi duwe cacat netra ning gelem nguri-uri karo budaya, gelem nguri-uri karo tembang-tembang. Yo, ngono ya, Mak. Ngumergane akeh sing mripate ora cacat ning ora gelem nguri-uri karo tembang-tembang kuwi ya pirang-pirang. Lah iki men do isin, kae wong ra weruh kok iso nembang, aku sing weruh apa-apa kok ra iso nembang. Yo, tadi pamecut. Heeh. Sampeyan ajeng melu nembang kembang rawit napa lenggah? Nggih. Melu nggih. Ya, ya panggah. Pokoke nek dirimu ada ngono aku ya panggah ada di hati. Iya. Kita kan selalu bersama ya. Ayo. Iya. Dunia milik kita berdua. Oh, iya, Mas Nana. Wis nek kowe gelem wae tin malah kowe engko nek anak-anak terwelu kok malah. Lah kok iso? Ayo cahil sing lanang e kementus kaya ngono tembiling sisan kowe. Kempet sisan ngono. Kowe ramalah mapan. Ola, bocah pancen nakal. Ayo, monggo. Yo, mangga kembang rawe, yo. Dosa kowe. Pripun to, Pak? Sing ngendang jaipong dosa. Lah ngapa? Ana wong kaya ngono kok dikendangi gedruk malah tangane kaya. Oh, kados kum napa kom kados kemidi kethek ngoten. Ngene to. Iki ki rumangsane tangane wis ketok kaya nek wong ngene iki. Ning gandeng ora weruh dadi sak deling mati kan. Ya pokoke intine obah ngoten sawo. Ya pancen yo gelem obah ya. Ya dosa kowe. Lah ngapa? Aku nggo dolanan wong cacat kok. Ora lah aku pengen joget. Apa yang ngerti gue jagete mah nanang iki kepiye ngono lho. Mboten saestu mboten ndamel anu. Memang pengen ngertos jajali wong ora weruh ki kaya ngopo nek joget ternyata kaya tikus anyang-anyangan joget kula ngoten. Ora lho Mas, apik lho jenengan tangane ya wis. Aku ora ngece lho, aku pokoke ora aku wedi. Mboten, mboten. Nggih. Yo, langsung wae kodenko, kowe kurang ajar ora. Sing digedruke ki nek tatin tok wae wong kaya ngono kok digedruke ya ambyar. Yo, monggo. Bang, you're a monster.
Wiwitane lunggu jejer saben dinane. Saya suwe, saya suwe saben jejer nyekel tangane. Banjur nama sampun katur Pak Seno nggih nggih Mas Nanang yo tak sangoni yo. Oh nggih iya kok yo sampeyan yo aduh-aduh tekan saka mbok yo njaluk dituntun kok le aleman to la ampun apal nggene niki to Pak nggene teng mriki kok kan pun apal njaluk dituntun mengke ngalem mengke yo jampani nggih ah gene kleru Ora tak ketok ta, Pak? Pokoke nek urung kecekel dhewe ra tak kekeke pokoke. Ben berusaha, ayo. Ayo teng mriki. Mas tak didhi apa piye, Mas? Aja ndak dijaluk, tatinku mung njaluk nek anu. Ora kok ngonone aku golek sampean duduhi terus kabeh no iki. Ah, yo. Nya. Nggih, matur mbah nuwun Pak Seno. Mugi-mugi sehat. Amin. Tanggapane laris. Amin. Waras sak yoga-yogane sehat sedaya. Amin. Maksude waras iki waras sehat ngono lho. Lah sindene ra mbok dongake. Oh, sindene yo panggah. Ora lali panggah muga-muga mundak lemu-lemu kabeh. Ki khususe Bu sapa mung Bu Prasti nggih Pak Seno. Prasti. Mbok-mbokane sindene weh kulon ini
kula ningali teng YouTube, YouTube niku jan wong kok panjenengan payu. Eh, jenengan delok Bu Pras piye? Beh, jan Bu Prasti lover. Weh. Masak. Masak Allah. Jenengan ya seneng kalih Bu Pras. Ya ndak tau umure wis punjul 50 punjul umurku sik anu kok. Apa yang ngerti-ngerti ya 50 piro? Pinten 57 no. Ya ngarani ora lagi baru ulang tahun 52. 52 nggih. Nah, nggih. Munggah Mas Nanang, sembah nuwun nggih. Nggih. Nah. Iki ditulungi ra? Ora, ya wis karepmu luweh kono. Loh kok tetengok neng ngarep sego iki piye kuwi? Lah, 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 nabrak dus, nabrak dus. Pun. Oh iya senengane bebedo. Nggih. Seneng lah. Kula sampun, Pak. Wes, piyai sing ora tau rendah diri, ya selalu bersemangat, ya. Nadyan panjenengane diparingi cacat ora iso nyumurupi karo kaya awake dhewe kuwi ning panjenengane semangat luar biasa. Ya, atine sabar. Lah kuwi sing wajib diconto. Oke lho sing wong genep panca indriyane disuwarani dijak gojek sithik ora iso nampa, anane ming nesu atine kuwi ya pirang-pirang. Ya. Ning kesabarane Mas Nanang kuwi wajib diconto. Duneke piye wae, dheweke ora duka, ora nesu. Ya. Duneke ora weruh lan sak liyane, wong nyatane ya ora weruh tenan. Ya. Dadi ora ana sing iso dienggo selak. Mula ya anane ming sarwa nampa, sarwa nerima. Ya. Kuwi sing abot ning ngono kuwi ya, Mak. Ya.